Tandak 5 100-an 500. Ayo. Sampur ta. Ayo, Duk, ayo, Duk. Suka kakon putri manunggal dadi sawiji ayo padha gawe panglipure sebesar iyo rukun murih luhuring budaya sanika rawitan nyumarga laras ingkang nami dipun sasapuhi Bapak Ratno pribadi mugi-mugi budaya ingkang lestari rinawa rayi salam Paromi tak masih belas dadi guru kuwi. Aduh, aduh,
Ora gelem piye seko kok. Ije bocah atiku ayem Tempat jam dino ya tetep tantrem ireng lutung ana gatek ngombe pinisilin kacung seneng ora kate pretak-pretok nek donyane entek ayo adek warung ning kembang blimbing aku seneng mas kembange blimbing ayo kanca putus sing eling marang Gusti kang keparing duri putih ditandur ning sawah drajah elak kenjo era kembang opo kembang blimbing yas pak tias aku seneng yas kembang blimbing ayo po